Pertama Kang Mas Septiawan kalian Mbak Yu Laras. Rembulane sumunaran dadari lintang-lintang hangepai tawaan. Ngendikane Mas Wawan berjumpa kalian panjenenganipun Mbak Yu Laras. Dalam hatinya wow kok sempurna banget. Pating gemebyor cahaya ane. Pertama kali Dek, kamu wanita hebat, wanita yang luar biasa. Kalau diperkenankan saya minta nomor WhatsApp jenengan dong. Wanci ratri wos larut swara angin sumripit medit. Setiap malam selalu terbayang wajahnya Mbak Laras. Langsung sering mereka settingan banget. Akhirnya Mas Wawan itu memberanikan diri, Dek, aku ternyata jatuh cinta kepada panjenengan. Sasampunipun ngoten Mbak Yu Laras nggih ngendika, Mas, lek sampean bener-bener cinta padaku datang ke rumah, bilang kepada bapak ibuku. Wow, teko ngendimu? Temu hari. Koyong gegarit mana engkang mandang wuyung. Mo bilangan songo lan kaale. Akhirnya lek sampean tresno karo anakku le, ngendikane Bapak Priyanto, tak rabekke tanggal sakmene bulan iki, tak tanggapke iki. Wah, dini menika ingkang dipun dawapaken para krama panjenenganipun Mbak Yu Laras kalian panjenenganipun Mas Wawan. Wilangan songo lan kalih mugi welas mring kula ben rada menghangatkan suasana. Diawiti sangka drum dhisik. Wow, apa ya panggah to, lagu niki mau. Wes aku lek kali Mak Kamemi jan luar biasa. Sigraipun saking warga Aji Laras kagem panjenengan, Bro. Kita jigra-jigra bareng, Bro. Huyo. Mangan radoyan rajena dolan ning omah bingung amengku tuwaro wae
kusuma ayu apa ratrenyo sawangan iki awakku sing lemu klopo muda lakanono nggo nandang pronto ayo witing pari kinana mari nggonku lara ati aduh nyawa aku ki mbayangke Mas Wawan nanti malam ada prosesi apa ya? Mesti mengke nuwun sewu Mas Wawan, mbok bilih mangke ngersakaken live streaming lho. Mangke mbok bilih nuwun sewu mangke nanti malam gitu. Sabibaripun adicara campursari mbok bilih mangke panjenengan pengen live streaming. Anu saking RSI TV, saking Ki Brodianto Official selalu siap untuk memberikan kagem panjenengan. Aduduku sumo nora kersa apa pancen wis tega ambok balung jamur paring musada nggonku nandang uyun. Bapak Ibu perkakung semua mono properti kang wonten kehormatan mereka tasik Jackson Audio dan luar biasa soundnya Galuh Kusuma Wardani Sumangkaca. Panjenenganipun Mbak Yu Wulan Sanjaka, panjenenganipun Mbak Yu Gigi Fiona, wonten panjenenganipun Mbak Yu Galuh Kusuma Wardani. Aku tak ning tengah ben kita ganteng dhewe. Ambure wis sumiwe royo tak senggok manten hanya Ketahuilah wahai manusia, kita dikodratkan hidup di alam dunia hanya untuk menyembah kepada Tuhan yang Maha Esa. Gusti Allah sesembahan kula. Tenono kakonang surong sorote padang
Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung liman wektu kanggo mrasta bongkar lan nafsu La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tali wanda manunggal satya tapya indah asli suarane gumurung sanya rebut arsi estu parto dawana sanata sajuru-juru ngayahi karya Nayaka angayai karya pakaryan ning praja kumregut sengkut sanco tali wangga manunggal satya dampya timen asri suarane gumuruh samya rebul arsi estu padha Jamunya sanata sajuru-juru ngayahi karya wonten Wulan Sanjaka, wonten panjenenganipun Bayu Galo, wonten Kiki Fiona, wonten Anggun Sabrina. Kita salam hangat dari Aji Laras kita jingkrak-jingkrak bareng bro. Wayo deh. RSI TV terima kasih. So. Yo ayo
oh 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 yen wengi kaya rino tangga teparu nekani wonten Aji Laras wonten ing dalem mriku anggenipun nderek ngrekaken swasana ingkang mapan wonten dalemipun panjenenganipun ingkang Rama Priyanto Saguguban. Bilih panjenenganipun Mbak Yu Laras ingkang sampun pinanggih kalih jatuh ramanipun nderek memuji mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sinengkuyung kalian Sito, Javan apa Sapan? Ya wis Japan. Heeh. Ugi wonten RSI TV, ugi wonten Ki Brudianto Official anggenipun nderekaken swasana kula bali malih Bapak Ibu. Kepareng aturaken wilujeng raipun samudayanipun untuk semuanya yang barusan hadir. Silakan untuk dinikmati hidangan ingkang sampun wonten ing sasana panjenengan. Wonten di depan panjenengan. Jane niku nuwun sewu Bapak Priyanto ki lek menggalakake. Oh, tanggal sakmene bulan sakmene aku. Halo, sing bener ki YouTube apa YouTube? YouTube bener. Heeh. Engkang nyaksikan wonten YouTube. Wonten ing RS TV sing ngebak yo sinden kita. Wonten panjenenganipun Mbak Yu Kiki Fiona Bro. Yo! Kita jingreje. Hoi hoi. Asik. Pengsuling sigra kendangane Mbak Yu Kiki Fiona dina iki jan luar biasa segenap tamu undanganipun saking Bapak Priyanto. Bapak Priyanto alhamdulillah. Awan mau wis kebak. Nggih. Ini ki acaranya sunatan. Ngrabekke anake bilih panjenenganipun Mbak Yu Larasati. Nggih, Mbak Laras kalian Mas Wawan. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tasik abot piringnya ya. Ya jelas no. Diambali malih nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lagi sebuah terdhewe mesti wis rong piring. Jelas iki. Mbak Yu. Dalam dino spesial sinengkaya kalian Javan Audio. Javan Audio. Iki aku ngerti kuwi bae dawi. Javran.
Oh iya, kuwi pokoke. Heeh, kuwi. Heeh. Ugi wonten RSI TV. RSI TV. Sing pengen mirsani wonten dalem niki diketik mawon RSI TV Iya. live. Heeh. Mbak Yu gambare Mbak Kiki wis gedhi Pas banget. wayahku ki dikat ae to, ndak usah dilebokne aku. Dilebokke. Enggak usah dilebokke. Ndak usah. Oh alah. Heeh. Mbak Yu tok dalem. juru kameramen, Ya. juru sing nunggu syuting iku nuwun sewu sih Joko kabeh. Oh ya Mas. Mbok menawa ana ing Ladan Langen Harjo. Kene iki kok ketoke aku pengen sing duwe foto kae. Mengke langsung menghubungi nggih. Ya. Alhamdulillah saged sowan mriki. Mugi-mugi Bapak Priyanto pinaringan bagas kewarasan keluarga. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine tansah ngalir terus. Surah blawah. Benar Kena sekali. tinggi tunggu sawah. Ya. Kena nggih munggah kajilan Mekah. Madinah. Terus kena tinggi ngragati anak sekolah. Ya. Turah meneh. Gawe apa? Yes pokoknya nggih kata-kata bocah-bocah lah. Nggih, Mbak Bile nanti ada permintaan tetembangan lagu boleh sekali nyuwun lagu, monggo. dari Bapak Ibu tamu undangan atau dari keluarga besar. Betul. Atau dari pinanganten kekalih boleh sekali. Pengen nyanyi mriki langsung mawon. Nggih, ini untuk sesi yang pertama diparingi Sesi yang pertama. Halus-halus dhisik, mengko lek jingkrak-jingkrak golong-golong mengko ya. Sesuai dengan diriku yang halus ini. Oh iya, iki nanging nuwun sewu Bapak Ibu. Niki mboten termasuk makhluk halus lho sanadyan to lagune halus. Entah neo. Lek umpamane bocah kaya ngene iki kadang ketok kadang ora lek ya aku ya wedi. Aku kadang muncul kadang enggak. Oh iya wes, berarti ya kuwi mau makhluk halusmu ya. Kayak cah kae. Nggih. Niki nuwun sewu Bapak Ibu kita informasikan bahwasanya beliaunya Mbak Yu Kiki ini ya masih dagangan, Ya. ya guru juga. Ya. Wah, Guru apa? Komplit, Guru apa? Guru TK ya? TK apa SD ta? SLB. Kok SLB piye? SD. Gurune Caca gitu. Gurune Caca. Caca lek berguru ning nggonku. Berarti aku barang mbok ulang ning kono ya. Prasaku. Kaya ngopo aduh dunungmu ning tresnaning pun kakang jumbuh kalian kahananmu. Sing saya gedhi, saya nguntum-nguntum. Hai. Nadyan aku bocah gunung kebanget gunungku. Aku rame tuh aduh cedake ning tresnaning pun kakang marang slirahmu kae. Nganggo bingung. Sanadyan ada sangka lan nganjuk panggahnya. Tresna aku apa isih dadi lakon ninggake sliramu. Ya ketan bali yang ngulon. Yo. Ayo lemari. Masuk. Para besar karo aku. Wonten panjenenganipun Mas Dodi Antarjo. Wonten lek kabeh. Wonten lek Mohari, wonten lek Gatot. Wonten Mas Maron. Ajake yo. Gawe Lawang aku ki nembang penak-penak kok nyapa sampean kok pare-pare ngediluwe ngono ki nyapa lho jane ki. Wis enggak ngono kuwi kan ngono kuwi. Kok kaya aku ki pengamen ning jero bus ae. Kok kernet to? Lah iya. Jero bus. Heeh, jero bus Mas Odi.
apa kowe cantiknya Jawa Timur nderekaken Aji Laras wonten dalu menika wonten panjenenganipun Mbak Yu Kiki Fiona super andel pokoknya super sembarangnya lah pokoknya idolane cah-cah pokoknya selo yuk hae selo Natian aku bocah gunung katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku opo pancen dadi lakon ayu tenan yen bakal kelakon perpisahan karo aku ayo le bocah iki Pak Kiki iki lek diawasi saka pinggiran iki nuwun sewu lek ketok degike jan ora jamak. Terus nek kukule ning irung ngene siji. Ning ngetarane lek wis nyancik dewasa. Iya. Saya sudah dewasa. Heeh. Pomone pitik iki wayahe narungke. Ya sik perawan. Heeh. Winginane lomba renang iki gawe nek bluk-bluke blas kok. Heeh, yo jajale. Apa kowe pancene dalane munggah-munggah latar padha Mbak Yu Kiki Fiona luar biasa. Ya, ini tadi ada penyusul masuk ya gak penyusul sisane. Mas Mul, sampean saiki kok nyekel kuwi to Mas Mul? Hei. Kok mul piye to ki? Mas Mul kok nyekel iki jenenge Ferry iki. Iki Ferry kok. Lah kaya Mas Mul. Biasane nyandake keyboard kok malah nyekele ngono kuwi. Jangan-jangan saudara kembar. Saudara kembar sial. Lah mirip. Lah perkara saudara kembar ya to. Sing ning mburiku iki nuwun sewu panjenenganipun Mas Dana karo Dani iki ya kembar. Ora iki ndak kembar kok jane iki. Oh, Ipin dan Upin iki. Iki lho topeng jajal sampean klinthak. Oh ngono. Dadi disuaraine ngono. Heeh. Matur sembah nuwun Mbak Yu nggih. Heeh. Pak kalau mau panjenenganipun Mbak Yu iki. Hey yo, wow.
Indonesia. Kok sik ta? Sik ta tak sawang kok kene iki nuwun sewu lho. Sirahe mustakane sirah. Karo gelungane kok gedhe gelungane ya. Lho, sik ta, sing gelungi sapa ki mau? Ibuke. Ibu ya melu. Ya melu lah. Lah dalah gelungane gawedine kaya ngono. Ning sayange nuwun sewu, gondele kok sisian. Lho, gondele sisian iku lho. Kiwa karo tengen. Heeh. Coba Mbak Yugalo. Jenengan pengen nyanyi napa? Yang pertama belum ada permintaan iki sih bebas. Puspita Nolo. Oh, alah. Puspita Nolo nada cewek ya? Ya. Puspita Nolo. Lagune piye Puspita Nolo iki? Aku gurung ngerti. Wanodya ayu utama. Tak dung tak dung tak dung tak dung. Lho, ndang tiada yang lebih indah kuwi ta? Iya. Tiada yang lebih rindu. Oke, wonten panjenenganipun Mas Gatot, wonten panjenenganipun Kang Mas Dodi Antarjo. Wonten Galuh Kusuma dari Indonesia, wonten AJL Bro. Galuh Kusuma dari Indonesia. Asik deh. Wasik. Ayo Lemari. Yo. Lemari. Oke. Wanodya ayu utama. Galuh Kusuma Wardani Bro. Gambar arome kusuma. Muat Lembeng brata anggawe samsameng nala. Andelno Dik. Wasik. Ayo hey. Go. Semuler pahit madu. Lindi-lindi nyawang netramu. Sasawung kuning. Aku karasa tresnaku. Jire. Ngambar kanggo jiwa katon memanise Sekar-bekar melati rinonse katon ginalo tak kantiyane jagat katresna Usai yang padi hatiku ada yang kau tahu. rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana wong liya mung sira wong ayu. Matur suwun Bos, kita jingkrang bareng Bro. Huso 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 adale muari, adale kamem. Ayo Lek, gepokno Lek. Aku jiwa Katon memanise sekar-mekaran bawa diri nunce katon kino akan
sumunar nyekseni tresno kang wong liya mung sira ngayu Cingkrang bareng bro ayo jogetan do jogetan do ho aho he arep tangku jiwa katon manise sekar mekar lan melati rinunse katon kinal aduh dek selamat dek aduh oh ayo tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu rembulan kang sumunar tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain terima kasih ya dek matur suwun dek sik pemanasan sik pemanasan iki lho bocah coy wajik uso asik ulan bleguk saya bleguk wulan saya bleguk asik hoi lu wulan Jan wulan saya bleguk nuwun sewu Mbak Yulan. Nggih Mas. Iki mau enek sing bergetar hatinya. Saya manggil. Inilah dia kita sambut ada wonten wulan-wulan. Enek sing tukang demungi kaget loh. Iki wulanku padha ngene. Tahun duwe wulan. Heeh, kono duwe wulan. Maksudnya iki wulan Juni, wulan April, tak kira Mei. Yange jenenge ya termasuk ya yang ngono kuwi ta. Heeh. Mbak Yu. Nggih. Mengucapkan apa untuk panjenenganipun Mas Manten, Mbak Yu Manten? Saderenge kula aturaken sugeng dalu ya Mas ya. Kagem tamu undangan sedaya. Segenap tamu undangan samudayanipun. Nggih. Selamat malam. Nggih, niki sampun dahar sedaya nggih. Ya jelas wis ta. Aku gung. Berarti gak sedaya. Oh iya, mengko tak requestke. Oh jelas iki nuwun sewu lho. Tamu undangan sing barusan teko. Sing teko ning kono iki dicegat kali panjenenganipun Pak Priyanto kalian Kang Ibu. Ah, salaman. Pak monggo milih mriku napa mriki ngoten. Lah salahe sampean mung liwat kulon. Aku mau liwat mburi Mas. Liwate salahe liwat mburi. Dadi gak oleh jatah ya Mas. Tenang. Nggih, niki kagem temanten ya Mas ya. Kagem manten. Kagem temanten semoga langgeng Mas. Amin. Nggih, tegese langgeng kuwi wis cukup siji wae. Ora usah ganti-ganti ya wis. Wis contonen kaya aku kuwi lho, nuwun sewu. Jenengan? Aku iki jujur ya Mbak Yu ya. Nggih. Aku ki nuwun sewu lek umpama rabi ki getun. Loh, kok getun gitu, Sumpah demi Allah ki getun. Rabi ki aku getun. Lah nyapa lho? Lah umpama ngerti apa enak ya to ket biye aku rabi. Nerung sunat lho kan. Tapi rong sunat tak taleni lho.
Anu Tak kene gelung prank, lho. kayak prank. Eh. Nggih, ini semoga dapat momongan ya segera dapat momongan ya Mas ya. Ngomong ponane, ngomong baldene. Ora meteng ngono tegese. Oh iya meteng, heeh. Lah nggih. Heeh. Nggih, mengke ngersakaken lagu saged berhubungan kalian MC nipun. Berhubungan? Berhubungane pun cedek-cedek soalnya niki gampang anu bahaya. Heeh. Aku lek kadung nyengat nih mbuh pokoke. Mangane kula niku mesti jaga jarak Mbak kali niki. Soalnya niki nek cedek tiyang niku jol sandal pun meteng kancane. Sik ta, kowe iki ndak siap karo aku jen ora umum to. Sik to, iki aku jawaban dengan pertanyaan yang jawab yang nyata ya. Apa? Sik to, aku karo sampean dhuwur ndi? Ya dhuwur sampean to. Nah, berarti aku ndek sampean. Ya ndek aku. Lah iya, aku ndek sampean berarti ya. Ya diaturke lagune Mbak Yu ya. Oh nggih, lagune sing napa niki Mbak? Sing cepet apa Sing napa? Sing napa, Bu? Napa? Sing Napa? cepet apa Coba sing jenengan pengen lagu ku napa? lha apik. Lah sing ndi? Lah memang. Oh gong muni. Oh, sing mesem tak. Lah dalah, heeh. Kagem panjenengan nantinya nu sewu nyadong duka. Kagem panjenengan sing pengen mundur lagu speednya dhuwur, heeh. Lagu reggae. Oke, heeh. Kula minangkani kagem panjenengan. Menika wonten bu guru kita, kepala sekolah kita dari SDN. Jan. Nanti lagu dangdut, lagu campursari kita siap melayani panjenengan. Lagu jaranan pun kita siap. Kebetulan kita kehadiran bintang tamu kita panjenenganipun Mbak Yulus Dwi Santi sing spesialisé saka Tulungagung. Nggih, mengke saged Lagu-lagu Tulungagung iki ahline. Wes anu ya mumpuni ya Mas ya. Kok jaran barang Jaran gulung. Mentule sapa? Mentule Ya sapa? bawa dhewe Dek. Wong nggawa dhewe. Lah iki mah aku ora nggawa pentil ya masalahe. Aku ya kaget to. Wong lanang kok mentul ya ora enak. Lah iya, aku ngendikane Pak nuwun sewu. Mengke anu acara ini teng belakange Masjid Baidawi. Dadi kula mboten beto jaranan, mboten beto pentul. Nggih, mengke kobong. Lah iya dalah, heeh. Ayo Aji Laras. Nggih. Ayo yo. Wonten panjenenganipun Bayu lan Sanjaka Superan ya, Bro. Janji tresnati sekani.
Haji Letting terima kasih. Bagus aja sirane Oce. aku teko gendong tresno asmara gawe simurasa nampeni ati kucimu Spesial untuk Mas Manten, Mbak Yu Manten. Anggun Sabrina. Ayo Mbak Anggun. Kene dek. Kayaknya pantai ngono kaya. Lo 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 lo. Sik ta. Aku ki kaget lho. Napa? Kaget napa? Lah mumbutel mi kok cepet terang. Cepet buat. Lah iya. Iki wis kulinane sampean ketoke kulino mbuntel mik ya. Kan kulino karaoke di rumah. Di rumah. Ngono kuwi sing ning omah ya mbok bunteli ngono kuwi. Enggak. Enggak. Oke. Ini diucapkan selamat malam buat semuanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Spesial pada malam hari ini ya dalam rangka acara pernikahan Mbak Laras. Oh, Mbak Laras dan Mas Wawan. Doane saking panjenengan Mbak Yu. Saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin. Dan semoga cepat dikaruniai putra maupun putri yang soleh-soleh. Amin ya robbal alamin. Tentunya juga buat teman-temannya yang mungkin belum menyusul, segerakan dapat jodohnya. Sik to, sampean donga kaya ngono kuwi sampean apa ya wis oleh? Ya belum. Lah ya to. Kita saling mendoakan. Oh gitu. Oke, saling mendoakan ya muga-muga gara-gara ning kene ndongane sampean ya to. Sampean ndongakne wong-wong balik ki mong balik sepangga sing apik. Amin. Doa terbaik kan kembali juga yang baik. Betul. Pokoknya siji ya Mbak Anggun ya. Napa? Lek umpamane wis aja dibuntel. Buntel napa? Plastik. Napa? Pokoknya aja gawe buntelan. Gak paham aku. apa. Iya. Ngono buntel godhong. Dingat ngono. Nggih, nantinya saya nunggu partisipasi panjenengan untuk bergabung lagu dangdut oke, lagu campursari oke, lagu qosidah oke. Pop oke. Pop oke. Apa ya? Keroncong juga oke. Oh iya. Barang-barang. Oke, wonten panjenenganipun Mbak Yu Anggun Sabrina, super gemoynya Indonesia. Cantiknya ora jamak ning sayang siji panglurung payu. Mboten. Mboten. Jan bocah ayu banget. Loh, sik tekon iki. Oke, kita jingkrak bareng ada JL, wonten RSCTV, wonten Ki Brudianto Official, wonten jangan lupa ditonton. Jafran Audio, terima kasih. Anggun Sabrina bro. Piye kabarmu saiki?
Wasik les, mari asik, asik. Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpen. Ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu rakyat yang sedelo ning impian wis rapopo. Yang kita kau saiki keningen diaku ora ngerti. Kening kono yang mbok karo sapa aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Kayak kembali Aji Lara. Anggun Sabrina bro. Cingkrak cingkrak cing. Yo keningen diaku ora ngerti. Kening kono yo mbok karo sapa aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen tilarane koyo ngene ora bakal tak tinggalne. Hamba aku salah, aku tak sing ngalah. Yen hubungan aja nganti pisah. Yen sing ana waktu yo ketemu bisa lain kasih awakmu. Ngomong aku apa kudu bertahan. Aku ikhlas sampai kabeh kenyataan. Silaras. Kita jingkrak bareng bro. Ada coba terima kasih. Ayo. Dan ayo nih. Ayo nih. Jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane koyo ngene ora bakal tak tinggalne. Hamba aku salah, aku tak sing ngalah.
ikhlas nampa kabeh kenyataan. So Caca Hujan. Wes engko bengi jan mbuh pokoke. Cinta-cinta. Mesti sampean bayangke, aku sudah dadi manten bengine diapake ngono ya ta. Metu. Aji Laras. Oke. Anggun. Anggun. Dalam. Au au. Yo. Kalem asik. Au. Au. Masih. Kita Cikra C. Ada Anggun Sabrina. Ada Pak Broken. Beredar sang bumi menggitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Yuk. Anggun Sabrina. Jajan kok. Saiku menduai. Jajan kok. Sai. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita kita. Sang bumi mengitari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Beredar sang bumi mengarungi samudra. Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Yang lagi Aji Laras yang lagi jatuh cinta bro. Kayak Lemo Hari. Lemo Hari ini jatuh cinta loh. Hey. Ayo Mas Daya. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cita. Berlayar bahtera mengarungi samudra.
harapan. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam cinta berlayar bahtera mengarungi samudra mencapai tujuanmu di pantai harapan. Oke. Tadi sudah diturutin ya Mas ya. Panjenenganipun Mbak Yu Luwes Dwi Susanti. Yo. So Romo Janoraku Ukurana putra pinola petane saya suwe rakepan bebrayane kuntune cara piye bisane kaya wong kae ya pakne aja Panjenenganipun Mbak Yu Luwes Dwi Susanti. Kita informasikan kagem panjenengan bila panjenenganipun Mbak Yu Luwes Dwi Susanti menika nuwun sewu selain menjadi seorang presiden juga seorang guru juga. Sangke SDN. Beliaunya juga seorang dalang cewek juga. Tasih ajar Kang Mas Brudin. Ajar ngeten job ngono kuwi. Amin. Bendina tanggapan kok sih ujar ajar. Nggih, pangestunipun kula suwun. Alhamdulillah Mbak Yu. Saged sowan wonten dalemipun Pak Priyanto. Nggih. Mengku hajat nggih menika ndhawuhaken ingkang putra. Putra panjenenganipun Mbak Yu Laras. Mbak Yu Laras pikantuk Mas. Mas Wawan ngono wae. Mas Muhammad Setiawan. Mas Wawan. Muhammad Setiawan. Nggih. Kula nderek ndedonga nderek memuji. Dongane dalang wedok iki piye jajale? Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan temanten kekalih menika pinaringana barokah saking kersaning Allah. Amin. Saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggalo pikantuk putra kelawan putri ingkang saleh lan salehah. Betul, amin. Amin ya rabbal alamin. Menika ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh kagem sedaya para tamu. Kabeh wae. Sedaya kemawon. Monggo pinarak ingkang sekeca Bapak Ibu sinambi anggrahapi dedaharan ingkang sampun samapta. Wong dasare iki bahasane basa dalang ki ya halus banget. Lah kula lek sinaune dateng jenengan. Sinau kula lek dateng jenengan. Kapan lek sinau? Lah dalang gitu. Nggih, menika kangge tetembangan ingkang kaping sepisan saking kula. Kula sampun semayan. Awake dhewe dipirsani panjenenganipun Pak Wo. Pak Wo. Mbah Yuyut. Ingkang pundi piyantunipun? Lah nika komen kula duka dateng pundi panjenengane? Oh nggih. Iki nalika jaman semono aku dalang teng daleme jenengan nggih sindene nika. Nggih. Lajeng wonten pamundutan apa pripun? Dereng wonten Mas, kula mirsani jenengan ngoten mawon. Oh, ngoten. Nggih salam hormat kula Mbah Wo. Mbah Wo. Sugeng mirsani sugeng midhangetaken. Nggih. Lah niki lagune napa? Lagune kula sampun semayan kalih Mas Rendra. Wong dasare dalang ki nuwun sewu mesti lagune mesti apik banget. Kita nuwun sewu nyadong duka Bapak Ibu pengen lagu monggo request mawon. Sing pengen bergabung juga saya mempersilahkan. Boleh. Nggih. Oleh ya. Oleh ya.
para ingkang badhe request, ingkang badhe nembang piyambak monggo. Nggih, menika dipun rantos gabunganipun. Luar biasa. Sesarengan campursari Aji Laras, monggo Kang Mas. Wonten panjenenganipun Nyi Lowes Dwi Susanti, seorang ciku juga seorang dalang ceweknya Indonesia. Ayo masuk. Nyetan paling ulwa. Solo. Ayo. Ati susah. Kangen sliramu. Bagus pepujanku. Rasane atiku. Aku ki senggak elekmu hari sing seru. Pripun? Aku kok kelingan open-opene Pakku dah. Mosok. Kok ya nyawang lemu hari kok open-opene Pake kok. Semantene niku wae lho. Oh iya. Dibacotke ya, Mas. Iya dibacotke. Dibacotke ya. 1 2 3. So wong ada Lowes Dwi Susanti, bro. Terima kasih. Campuran audio, terima kasih. RSI TV, thank you. Aji Lenteng, terima kasih. Mong sliramu pepujan atiku matur suwun terima kasih bos. Awak lumrah ra bisa turu
wawayanganmu ngeraribu hatiku. Say why? Hati susah Sakade. Jos. matur nuwun Bapak. Matur suwun, Bos. Say. Siro kang bisa nambani. Saya suwe saya gayang ya Mas. Saya sigrak. Saya ndrotos ya. Heeh. Umpamane mesin iki saya panas, Mbak. Alhamdulillah nggih. Tutuk esek kurang Mbak titik. Mbak niku wau paring asma sinten? Asmanipun sinten, Mbak Inun Sewu? Mbak sinten? Namanya Suminem. siapa? Suminem jare. Aku nggak tahu. Bahasa Jawa nggak tahu Mbak. Jarine Suminem. Nama. Iya. Jenengan. Mbak Puput, alhamdulillah. Mbak Puput, alhamdulillah. Terima kasih ya Mbak Puput. Jarine Mas Gatot kok Suminem ngawur Pak Gatot. Yes. Wah, ayune kaya ngono kok Suminem. Jing bener iki Mbak Puput iki mau. Piantune cantik. Cantik luar biasa. Terdermawan ya Mas. Alhamdulillah. Artone lagi tas lek gunting lho wi. Tak demek kok anget iki jek tas lek nyithak. Oh ngono. Orang ngerti aja dekaan kuwi dikempet Diadai tas. Dadi saliyane ngono dikempet bareng dadine saya anget. Oh iya. Oh iya, heeh. Nggih, dipun Ayah, lanjutaken. Heeh. Pak Jotke. Aja suwe. Aku bakal sumanding sisihmu. Ayo yo. So. Luas Dwi Susanti. Kame dionekke. Lah dalah. Mengko pase engko digawe garapan Tulung Agung. Wah, iki mesti angel, mesti mikir iki, ta. Lah iya. Wong ngokong. Oke. Permintaan saking panjenenganipun ingkang rama, saya turuti panjenengan. Nggih, wonten Nyi Luas Dwi Susanti, Sigrana Caya. Yo, hey, yo. Luas Dwi Susanti, bro. So. Lere, dilanggamnya lere. Usai. Umpamane aku kumbang kowe dadi kumbange. Umpama aku dadi dalane. Kowe pengen dadi apa, Mbak Yu? Bakal liwat Bendina barber ngono ta? Heeh. sinek semono janji prasetya ning ati. Yang etan bali omongan. Yelo. Pro rinoso karoso rasane
Nyidam Sari, kula aturaken kagem Bapak ingkang request kala wau nggih. Sayange awake dhewe durung ngerti asmane ya. Heeh, umpamane roh jenenge kita bisa menyapa. Misale Pak Diyanto ngono misale. Nika kagem panjenengan Pak Diyanto. Misale ngoten. Bapak ingkang ngagem rasukan merah marun. Merah marun. Nggih, agemane merah marun. Wes jan. Apa kuwi? Sak pinten iki terusane? Agemane merah marun. Iki boleh gatot. Selo. Sliramu sekar melati aku kumbangi Damsari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal nglewati sineksan lintanging luku atiku lam-laman sira wong ayu ganti mati ora bakal lali lakae lintanging laku kondiro ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintanging mlaku ya yo tos yo kita goyang tos kita jikra bro ayo le mari ayo le ganot entak gedu tos wis jaran dituruti sampun nyidam sarine ya wis sampun matur sembah nuwun sami-sami menika sotone nggih sampun dugi alhamdulillah. Kita asik bareng.
Sepasang remaja jatuh cinta Asik. di bawah asuhan Dewi Asmara. Ayo le. Disinari cahaya bernama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, Wasik. hidup rukun damai selamanya. Amin. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia, kau tidak hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai Monggo, Mas Bos. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Goyang lagi Aji Laras. Anggun Sabrina Superanjal do. Ayo do. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Anggun Sabrina. Disinari cahaya bernama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun bagai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau tidak hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Terima kasih Haji Laras. Terima kembali. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya bernama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup pasti bersamanya. Membina rumah tangga sampai nanti hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau tidak hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. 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 Semoga berbahagia. Nyanyi? Loh, boten nyanyi. Joget mawon. Oke. Sik to paket aku ijik pun tak kuwi. Oke. Kagem panjenengan nantinya nuwun sewu nyadong duka. Setelah ini monggo sing pengen minggah panggung, kula aturi minggah panggung. Kula nuruti saking bos kula. Metu porong.
Oke, dituruti kagem panjenenganipun. Oke. Sepi durung bisa mentra kagodha mring wewayan kang ngridu ati kawitane mung sembrono njurku lina rangira yen bakal nuwuhke tresna dewe kang nemahi mandang pronto kadung lara sambat sapa rina wengi sing tak puji aja lali janjine moga bisa tak ugemi. Kita cium bareng bro, ada Jafran, ada RSC TV, terima kasih Haji Leteng, terima kasih Matrus Bandung. Kita hai bareng bro. Say, ada Lemo Hariswo. Oke, asik. Ayo le, wasek. Lingsir wengi sepi durung bisa nendra kagodha mring wewayang kang ngridu ati kawitane mung sembrono njurku lina rangira yen bakal nuwuhke tresna nanging jutibane aku dhewe kang nemahi nantang pronto kadung lara sambat sapa iya suwung no rina wengi sing tak puji aja lali janjine moga bisa tak ugemi
sampean ditan saking ada yang paling cewek nggih. Oke, monggo. Tunggu dulu, tunggu. Nama panjenengan siapa? Happy. Mbak Feby. Mbak Feby. Oh, Februari. Satu kali pertanyaan Mbak Yu. Nomor WA jenengan. Lesung kaleh. Lesung kaleh. Monggo, wonten Mbak Yu Feby dengan Puspito Lolo. Aji Laras. Yo. Ada Lemo Hari bro. Ada Pak De Kamim. Oh Soyong. Oke, dan tulisannya sayang kaya. Wanodya ayu utama gambar arumi kusumo mulat leng-leng kroko agawe seng-seng enolo esamuler pahit mawadu lindri-lindrinya kamu Rene dasar lencer kuning anggugah rasa tresnaku iya
supporterin